Bos Ratna. Bapakku Bapak Kadiman sehat-sehat nggih. Ayo tak kenal ke kene. Lho bose. Bos Ratna, Bos Tarjo. Silakan konveksi. Lara jogren kowe pat ayu tenan ora mokal aku kang nandang kasmaran waspadakno duwe cagebo nang ngarepan ora nandang ati wanita boyongan monggo Bos Ratna ayo masih obat kowe wanita hebat ora ngerti Bos Ratna lanange jagat putra Prabu panggih Raden Damarmaya duwe aji sakti Bandung Bondowoso sono putun garwo Bos Arjo Masku siji kene nah ben adil Mas Arjo Bos Arjo iya panyuwunmu paturuti padakno prajuritmu kalah perang ora mokal dadi wanita boyongan janjine masih tobat kowe wanita terhebat oke siap apa ora ngerti ene Bandung lanange jagat putra Prabu kepengging Raden Damarmaya duwe aji sakti Bandung Bondowoso lali janjine masih lara jonggrang manut dasar putut garwo es krim iya
girang panyuwunmu tak turuti. Rizka Mariska semuanya kesini yuk. Rizka terus dek Fitri Mariska cantik semua sayang. Asik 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 asik. Gede besar jo gitu loh. Ayo masuk. Pokoknya Kiko nek kene iki seragenan terus. Nek bos-bos iki rong entek aja mlayu kok seragenan. Pokoknya LC nek kene bae. Ya ampun. Pak No nek kene hawane yo adem. Wadem sumia. Itu wadem tenan nek kene. Niku keluarga besar saking Trah almarhum Mbah Parmin. Sehat berkah. Janjane kowe air dingin. Bablasnya nih gak katresnan masih.
blasnya ninggal katresnan numpuk nang kene. Ninggal katresnan Mas. Yo. Janjane kowe Jadi saya arek nek pengen rene. Ini lho. Dibuka kene lho dia dari ini ya. Om Tarjo sehat-sehat nggih, berkah-berkah. Atau siji lho. Tanggung ya, Pak. Nangis sanjone hatiku nganti kosiraku ninggal Ayo, Bos. Bagus. Bosku gak joget to bosku? Iris. Kowe iki lagi rembukan apa to jane? Anu, ki njaluk sijine sing enak apa seragenan ngono. Bos Ratno. Bos Ratno piye? Sijine sing enak apa Mas? Kabeh Sing enak. enak aku yo ngono. Napa, Pak? Oh, Lewong, oke. Lewong, Mas. Hei. Lewong langsung garap guayeng jare Mas. Nah. Dalam Bos nyawer. Aja lali pawelingku. Jelas tak, Jan? Iya.
ngono loro kene. Iya. Iki jarene Mas iki do madil. Kowe njaluk osek loro, ndang siji-siji. Dirimu belum dapat ya. Aku tak rene Iya. sih. Bos. Gantian, gantian. Gantian, gantian. Syukur, nah. Nah. Wes. Ganti wajah. Entek kono. Ah, gantian bergilir. Sabda Pandita Ratu ayo. Balik Anda. Oh, balik Anda. Oke. Oke, baik. Bosku matur sembah nuwun. Oke, siap. Jane awake dhewe sik betah ning kene yo, guys. Iya, nek kene adem ya, Dik. Yo, kandhane kok. Oke, siap. Matur nuwun nggih, Bos. Ayo, mana Mas? Nang ngendi? Bibar niki nggih. Siap. Kene, nang kene. Kene beda channel, kene beda channel. Piye to iki? Aku nanti. Dek tari kono, Dek, kono. Janji tresno.
apa? Dek, Kuning, piye Mas? Om Riko riyen? Piye? Dek Tari, Heeh. di studio 1 sini ada juragan kita nyun garwane wong liya. Oh, nggih. Nggih, Dek Rizka kesini sayang. Ya. Tak kese. Pak De, mangke nggih. Bos kita nganu nyuwun anu garwane wong liya, Dek Rizka kesini. Kelang-kelang sing Jadi saksi muka seleramu Rapakal nidrati Dosi tari Deriska Mariska sini sayang Bos kita Ayu sing tak tresnani Bahasa aku dong lo. Alhamdulillah barokah. Seleramu sing tak tresno garwane wong liya. Pak Mus, Aku wis tolong kesini bawakan HP-ku Pak Mus. nanging Ade, monggo. digawe lara. Aduh juragan kabeh iki. Aduh juragan kabeh iki. Ya Allah ya Allah. Bu Suryati, lo dimodali kabeh, Dek. Lo dimodali kabeh. Modali kabeh yo. Neng ngopo sliramu tega yati. Galaku kaya tanpa dosa. Yati rene yati. Matur nuwun Mbakku.
napa? Lagune Sing koplo napa seragenan? Seragenan oke. Lagu apa, Bu? Rondo kempling oke. Rondo kempling masih. Dik. 12 ke rondo kempling, Mas. Anu kono ben semangat. Sing kono ben semangat. Yo. Kanca-kanca ben semangat yo. Tak setoran sik. Apa sliramu teko? Tinggal aku aduh matur nuwun saya. Gustiku. Saya bos ada kempling. Maka bos. Ayo Mbakku, semangat Mbakku. Juragan, ayo Bu Juragan Juragan. bisa berang kaya. Berang kaya. Berang kaya. Orang kaya.
biasa.